suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kuwi enak, Mbak. Lanjut. Bebe sani suwi ngunduh lapa rugi gede wong ujah hawa nafsune nora Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin iki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong duran ora ngisin-ngisini kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah, angin iki sifate ya apik mau dijupuk filosofine. Ayo no. Ya, maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula Metro Kalinggareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Wayahe sahur. Wonten permintaan menika Sidorondo. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Enggar ya kena. Oh, Dewi ra melu ta? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. Tuwunyo Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sidorondo Pak Kaban. Oke, senam pagi. Yo klilir. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya buhan, kepala dinas, ya ta?
Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior-senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liyane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng Mas enjing Dalang. Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para Enjing. pemirsa yang di YouTube Asta Prata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duet neno Mas berarti. Heeh. Iya lah iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka neki. Wis ya, kitabe. Iya. Esuk cik ngerabekne Partokromo kan. Rapine Partokromo. Iya. Ya, mangga. Asta Brata. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Wilujeng enjing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikeki goib barang. Wah, sik oke ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas?